golek sing tak sayang mukang meteranggonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi ane manyen nganti tiro yang tak sawang menco ning ngapan kancanan kare desa katuan sarwi ngoceh dheweke pikirku komen syarat ireng tak sawang tambah manis iba bunga yang lagonnya kodang andut ati keberana ora mantu atiku saya asrana nison mikatku lote bendo iki mau lagu napa podang kuning sing ngaturake Mbak Dewi iya iki mau ya bacutan terus campur sari mbok menawa wah ya karang ya piyayi seni piyayi putri Seniwati utamane seniman iki nang pinuju laris jan ora kaya-kaya aboto dikaya ngapa ya kudu dileksanani mundi dawuh ah ya karang ya apa-apa ki wong nek wis muni sago ki jan abote kaya nyangga bumi njaluk karo sandinge dhisik iki Mbak Yuku saka Njanggar ki wis mawula-wali wis bola-bali nyinden utawa nyanyi daerah Semarang ki Mbak Endah Swaraswati garwane sing ngasta kendang aja wilujeng sonten Mbak Endah wilujeng sonten Mas Jalang Mas Petro Mas Garing nggih yes kepanggih malih panggih malih karang ya dangu pun boten pinanggih nggih saktawis pun saosi tetembangan kunjuk dhateng para pinisepuh menika boten wonten pamundutan nggih nyumanggaken badhe ngeturi lelangan menapa badhe jineman napa langgam-langgam ingkang wiramanipun dangdut napa kados pundi nyumanggaken Babila menika Bapak ingkang pinarak wonten ngajeng ngersake tembang napa Pak De? Cokot boyo. Cokot boyonipun mangke dalu. Lah saiki tak bali. Orang boyo kula kek mboten saged nyokot rene iki. Gubuk asmara menika. Oh, gubuk asmara. Dibapani nggih Pak nggih. Jaluke cokot boyo, Mas. Mangke kula cokote piyambak, Pak. Mboten usah mangke dalu, man cokot lek koyo cokot boyo. Angge isin kok ya kula. Kirian Mas Badi. Boyone sik sapa sik? Lah manut sing nyokot, anggere nyokot ya boyo. Cokoten Pak Sarju. Pun mangga, pun bawani nggih, Pak. Nggih.